nggone setan nggih engko ya. Jenenge sapa Pak Hati? Jenenge sapa? Amir. Mas Amir. Oh, malah langsung wedi gilapen. Oh, wedi bukti teot. Apa Denit enum Deni ya, Denit. Wedi bukti telabung nang wini ya. Oh, nggih. Oh niku bapake. Oh, bapak kan pantesan enten bapake ya. Disambung Pak Hati. Tarik nafas. Ya ora payu. Ora payu, aja suweng ireng. Ah, suweng ireng ora payu. Wis kadung seneng dikapaken. Asik. Waduh. Rada. Iki disekseni sampean kudu jujur nek lunga wengi ki ora bali-bali mari ngendi? Maring Kali Bening. Sampai ring Umang Randa apa maring posko? Oh, maring Kali Bening maring Banjarnegara. Oh, poskone sih ada temen dia nang Banjarnegara ya. Oh, Pak, nggih sambung langsung sambung. Nggih, diambung maning, diambung maning. Manuk jalak minume es. Es. Manuk jalak minume es ya. Oh iya. Minumi es. Oh, minumi es.
Apa ora kanyesen manuk? Jalak modern. Oh iya. Ora mung wong. Oh iya. tok, ya. Manuk jalak dinumi es terus. Tegese napa ramane? Nggih. Semoga Masa? sedulur selenggak paringi sukses. Amin. Nah, Amin. Kowe dong ati. Oh, donga nggih. Oh iya, baleni. Manuk. Maning Baleni. Iya. Manuk. Manuk apa itu, Pak? Manuk. Oh, manuk jalak apa manuk galak? Oh. Manuk jalak diminumi es. Es kan ya? Bener as. Piyai pundutan sami soksi. Susu. Iya maning. Ping pindo maning. Kadang maning. Nah, Datang koreki. Nah. Pakai ini pakai. Mengetane pakai ini ya. kayak Oh, gue. iya. Mengetan pakai ini ya. Aja mengetan. ayo. Ya, mengko dek Oh, lagi nuduh nama mengetan. Oh, ya. Mengetan ya. Nudona karo mikir, karo Oh, iya, mikir. iya. Oh, iya. mlaku ngetan munggah dhuwur. Sedulur kundutan semoga makmur. Kowe miki sambungane serba donga wis. Dah. Jos. Jajal Dene jajal. Jajal. Asil kuwi rosa ndo. Rosa banget. Jublat. Jajal miring, aja sih miring, jajal adep-adepan. Wani banget Depan lah. tabungan. Jajal maning. Jajal maning. Odo temen yo. Nyong gelemi nyong. Ki Ibu Dedi sita janake lah. Wes jan. Nyake ngember ngiwut mangut. Jago cici. Duwe hajat semoga Amin. Ditunggu-tunggu jarku lagu liane jebule sing baru doyokan bae. Si kurang Makanya jebule baru doyokan pengen dapat temci lah ya Allah masyaallah.
Jebule nu seneng lagu Warung Doyong tetep ya. Iya, nek Oh, nyambunge dong ati. Oh nggih, ujar kula wis digongen kok jebule nanti sih disambung karo Papa Doyong. Hadi matur Walah nggih, suwun. Pak Hadi sehat-sehat nggih, Jan. Sawetawis wonten gurisan kanthi tembangipun Warudoyong. Si dadi muter kepriwe ki? Oh, nah. Alah melas. Balek. Alah. Si dene kok ora dadi sih. Lah, ora dadi sih. Oh. Lah, ora dadi. Nah, bene Oh, dadi. iya lah. Jebule kok angel temen Pripun? boleh balik kena. Mik lah nggih monggo. Ayo Monggo, diparingaken matur suwun nih. Hadi, lah jan Matur nggih suwun. sebut. Sehat selalu. Nggih, amin. Cobi tembangipun Napa monggo. Mangga. Karangan jing dalanin trobos nemi tingkring ambene bledok. Waro doyong. Doyong nang pinggir giling. Medhot maning jar. Medhot maning. Ya. Nembe ningkring medhos mesti sikile kur telu. Ngangger ningkring amben ki mledhos mesti sikile telu. Pak Maning, Ya jajal maning. kok dene Pangsalan apa maning? dembe ningkring dening si mledhos sih lah sikile mesti ditambah ya, Pak. Ayo maning. Maning jajal coba Pak. Napa maning? Nah. Maning lah, jebule lah. Ah ngerti yang nembang kena iki jebule jejeran karo lengger. Jebule lah. Met suka dientul-entul manjate banget ora butul-butul. Waro doyong. Met suka dientuk Michael Soket. Met suka tenggo Hey. panjaran Hey. aget-aget njaluk bayar. Mikul suket ngom panjaran bleketaket padune njaluk bayaran jir. Yakin jujur banget. Li nyong ora bayaran lah kayak karo wong anu di nang pakadulan wis dibayar. Matur suwun. Barang. Sampun iki boten ajeng disambung malih. Nah, nggih matur suwun. Maning lah maning.